Iya. Ora dadi, Cuk. Bener ngene kok ngene. Nah, tempel, sik. Nah, sip. Ya udah sayangku cinta, kamu cari koin dulu nanti untuk melamarku. Asu. Ya udah sayang. Semangat ya kamu ya, Semangat, harus siap. sehat dan kuat ya. Siap. Dadah. Nanti kabar-kabar. Bentar sayang, agak ke depan sayang. Nanti aku call. Assalamualaikum. Ya, agak ke depan sih. Hah? Tak kasih tahu sini. Eva ini temen torai. Muka aku terus baper Eva malah kau kiri matane. Aku ikut. So aku ki, aku baper Eva, gue pani muka. Ngono. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso. Aku cocok ora mbek Eva mu. Iki wong 6.000 wong lho, 6.000 wong cocok ora karo Eva. Menurutmu? Hah? Menurutmu cocok ora? Ora cocok Mas, remu tuwek. Ya ora kaya ngono kuwi lho Mas. Ya aku iki cocok, tapping sik, rondap king cocok. Iya, mungkin ini akeh bocah. Kabeh sik nang omah. Nek kedua nek yo bareng. Nyapa lo jane? Saman rondo, Mbak. Padahal koyo ngono wetane habis. Iki sing kalah ngambung wong tuwa wong tuwa mambungan. Bungkune mburi ke? Ayo ambungan. Ya ning ndi makmu, Mas? Ayo tetepen. Tatap.